Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina haza tafsir al-Qur'an. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dunga ana. Ya Allah, ahwasul khusus limu alif azal kita nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fitaraini. Amin. Ya Rabbal Alamin, fi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi'ilmi falamma ya'tihim ta'wiluhu kadzalika kadzabal ladzina min qablihim fangzur kaifa kana aqibatuz zalimin. Bal kadzabu balik padha goroh, padha gorohke sapa dheweke kabeh bima kelawan barang lam yuhitu kang ora padha iso gelar sapa dheweke kabeh bingilmihi kelawan ngelmune Gusti Allah. Falama yakti mongko tetkalane tumeka him ing dheweke wong-wong kafir apa takwiluhu takwilane Quran. Ayat tegese bal kadzabu balik padha ngorohake sapa dheweke kabeh bima kelawan barang lam yudrik kang ora nemu kang ora nyocoki apa ngilmuhum ngilmune wong-wong kafir bihi kelawan Quran. Musringi nakhali wong sing podo anu napa jenenge ngedoh wae khali wong sing podo ngedoh sapa dheweke kabeh utawa khali wong kang podo ngedoh fi zalika ing dalem mangkono mangkono lera nyocoki Qur'ane min ghairi ayata dabaru sangking tanpa yento podo tadabur tanpa mikir-mikir ngengen-ngen sapa wong-wong kafir fihi ing dalem lera nyocoki Qur'an walam yabluh lan ora tumeka apa azhanahum utawa azhanuhum pira-pira atine dheweke kabeh utawa perasaane dheweke kabeh
Mu'a utama'anihi ing pira-pira maknane Qur'an ar-ra'iqati kang lembut al-mumbi'ati kang ngelingake ngan nguluwi saknihi sangking luhure kahanane Qur'an. Mbasan ditantang karo Kanjeng Nabi kono. Nek kowe nuduh Quran iki gaweanku, saiki kowe gawe yo sak surat saka Quran. Aja ming digarap ijen. Ora dadi ahli sastra tekake, ahli bahasa tekake, ahli sejarah tekake. Terus engko nyusun sak surat saka Quran dibantu karo pakar-pakare kuwi sisan kana. Nek pancen omonganmu, tuduhanmu tentang Quran gaweanku iki bener. Wong kene we nulis maca ra iso dituduh gawe Quran. Kowe sing ahli-ahli gawe ya nek ngantek kowe sing ahli we ra iso gawe apa meneh aku. Kan arep dienggo ngepok ngono kuwi. Nek kowe sing wis ahli wis nekake pakar-pakare, sejarahe tekake, ahli makna, ahli tafsir setak ditekake, ahli sejarah ditekake. Wes dijak rembukan gawe Quran, we ra iso ngungkuli apike Quran. Apa meneh aku sing mengijen saya ra iso. Lah anane Quran kuwi kudu saka aku, wong aku ra iso gawe. Kuwi iki wahyu saka Gusti Allah sing diturunke, sing diparingke ning aku. Mula kowe ra iso gawe lah sing gawe Allah kok ya. Apa meneh aku saya ora iso. Wong aku ya omong kowe ora iso. Nek kowe mending ora iso gawe ning iso omong. Ora ya apik kowe wong kowe iki gawe ora iso ning nek kon omong iso. Iki. Bahkan kowe iki rada pinter. Ana tulisan tok waca, ora ana tulisan ya tok waca, apa ora to kowe? Nah, aku ora iso. Kowe iki mung sarwa pinter, ana tulisane iso tok waca, ora ana tulisane ya tok waca. Nek krasa kok wong aku iki ngene iki mung nyindir sing ahli maca wong kuwi. Nek do krasa ya kok isa-isane ketemune kowe menggorohake apa? Nggorohake Quran iki sing neng kono kowe ra iso menyelami ngelmune Gusti Allah utawa ra iso memahami ngelmune Quran. Mula terus menggorohke apa meneh isine Quran kok sebagiane niku rada ngelikke, sebagian ini ku rada ngatur, sebagian ini ku rada nyengker-nyengker kebebasan eleke wong-wong kafir saya nesu mingin kok ya, termasuk le nyembah berhala kok dudek utek, nyembah berhala kok duneke nek kuwi sire kamu kok wis mendarah daging wis puluhan tahun dong lakoni kaya keten iku. Lah dadi mangkel dadi keloro-loro piye carane supaya nuduh nek Quran iki goro, nuduh nek Quran iki rame karena tingkae mereka wong kafir diusik. Bakul-bakul ya do mangkel sebabe nang Quran ana anjuran karo aturan nyambut gawe bakul sing sipate naker sing sipate nimbang niku ra oleh ngurangi takeran, ra oleh ngurangi
timbangan mangkel yo en wis mah menganu gawe rabi bas. Model manut kok ngono kae le arep badhe kapan le arep sugih kapan. Nek jaman Kanjeng Nabi le omong terus Muhammad itu mengwanto ngomong nuh lo zaman Kanjeng Nabi karena kebebasannya ledo pola kebebasannya ledo bertingkah terusik ledo mangkel itu ya asli ini artinya nopo dijak apik dora gelem dijak selamat dunia akhirat dora gelem dijak ngati-hati dora gelem. Makanya dulur-dulur ngaji ki angger ngaji kok ngerasa dirungokke niki kur ngerasa kok ngerasa kesindir kok ngerasa kesemes mangkel nesu nek wis mangkel karo nesu ra mangkat engko nek wis ra mangkat ning jaba ngelek-elek ha kuwi pancen pange wong kafir kures iki kok ngono. Ya yo nyatane wong sing jenenge ngaji niki golek pituduh saka eleke men dadi apik, saka klerune men dadi bener, disindir utawa kesindir ora kok disindir, kesindir kesemes ki kudune didadekke bahan introspeksi, didadekke bahan motivasi untuk lebih baik, motivasi untuk pembenahan. Kok nesu. Iki do lara ati. Lah nek suaraku ki seru. Mosok nyente sing iki wis dadi watakku. Nyente bojo lanang kuwi dosa gedhe lan teneh aku ndak dina dosa. Kayak iki ki watakku suarane seru nek kon pilih ya ora iso. Ngaji apa ngono kae. Mah ngono kuwi. Nek ngono kae ngaji apa jal wong kene iki watake wis suarane seru. Jenenge ya ngonekke wong nek ngono kae. Ono sing muni ngono ki ono. Padahal sing lanang kuwi mumet wong ngomong karo aku. Sing lanang kuwi omong karo aku pripun, Pak? Bojo kula niku nek omong jan ra tau iso lirih tenan sih. Ngantek bengep kula ngrasake kowe. Ya omong titik nyente, omong titik nyente. Sing lanang kuwi omong ngono kok sing wedok diterangke nesu wis. Nih. Tak kira kae terus ayo Bu mangkat ngaji ora mangkat to dhewe wegah aku sengit karo kiyaine ngono ya ana ya. Lah kene sing dadi korban maca ayat iki kudune sing disingiti ayate. Nah iki mah dadi korban sing disingiti sing maca. Padahal nek sengit aja sengit terus sing maca lah kene iki mung maca juga. Sengit karo Quran. Lah ra iso ta? Mulane oh, nek ngerasa elek iki ditampa wae rasa sengit kok dadak sengit. Iki ledo nyengiti Quran itu ledo nyengiti Kanjeng Nabi kuwi ya karena memang kebebasan pola pokal tingkah laku sing selama niki tingkah lakune pokale niku nyimpang saka anjurane Allah, nyimpang saka aturane Gusti Allah ki dibenerke do gemang ceritane, dilempengke do nesu. Makane terus do nggorohke Kanjeng Nabi. Nganggo tuduhan ngawur nek Kanjeng Nabi iki sing gawe Quran basan dipok kowe gawe ya nek nyata kuwi iki gaweanku saiki kowe gawe ya ora mung ijen ning kono ning ngundang pakar pakar sejarah pakar tafsir pakar pakar pengembangan tata bahasa ahli bahasa. Terus engko gawe sahayat iso ngungkuli apike Quran apa ora. Nek lehmu gawe ora iso ngungkuli apike Quran, berarti kuwi ya dudu gaweanku wong aku ki nulis maca wae ora iso. Kowe sing wis ngelumpukke pakar-pakar wae ora iso apa meneh aku.
Asline kuwi iki saka Allah, dadi ora usah nesu, ora usah keloro-loro dikeki pituduh ro Allah kok nesu. Nek pancen nyembah berhala kleru lereng. Iki nyembah berhala iki kleru lereng. Ganti apa sing ditutur Quran kok nyembah Allah, ya ayo nyembah Allah. Lah nek wong blegere ora ana, ora kudu ana, tapi buktine kemampuan, kekuatan, karo kepinteran kita iki terbatas. Jadi ora kuat nek kudu mripat weruh Allah, ora kuat. Jiwa maupun fisik ketemu Allah ora kuat. Wong Allah sing nyipta. Nek jiwa lan fisik kita itu aja neh kok ketemu Allah, ketemu demit kowe mlayu entar. Iki ketemu demit kowe ora kuat to. Wume ngagi ketemu demit, sing demit iya ciptaane Allah. Kowe ra kuat kok pengen ketemu Allah jajal. Mripat itu ngetke rada adoh titik kowe ra weruh. Lah kok pengen weruh Gusti Allah? Pembuktiane walaupun ra weruh Allah, nyatane ciptaane Allah ana, ciptaane Allah kita petuki, kita wirui, sebagian kita nikmati, sebagian kita miliki. Kuwi rak kabeh gaweane Allah. Awak nyatane gelo didelok, iki sing gawe sapa nek ora Gusti Allah? Jenengan sing wis ngerti persis saka laire mbiyen tekan seprene awak jenengan kuwi. Kuwi nek ra ngono kuwi ya maksude nek ora Gusti Allah ya ora bakal. Rezeki sing telenak-telenak jenengan oleh rezeki kadang ngobah ngene dadi rezeki, obah ngene dadi rezeki. Sing gerakke obahe jenengan sapa? Sing gathukke jenengan karo talang rezeki sapa? Terus sing nekake rezeki ngantek kecekel tangane jenengan sapa? Iki wis dadi pembuktian nek kabeh Gusti Allah. Lah kok ndak kudu weruh Gusti Allah mbasan gawe Gusti Allah jenengan weruh wujude reca mah ra iso apa-apa. Kok nekake rezeki ya ra iso. Sampeyan lara kok nyehatke ya ra iso. Lah kok kok nyehatke sampeyan? Wong tetanggane kuwi arep didandani kok nalian kuwi ra gelem kok. Rencane kuwi iki kon alian masalah kono ki arep didandani kowe ra gelem kok. Ayo ra iso wong watu kok kon alian lah kene iki dong. Cetoming watu alian kowe ra iso kok didakeke Gusti Allah. Gusti Allah iki ya sing gawe sak kabehane iki. Sing ngekeki rejeki kebon jenggunu njedul wite banyu sing wingi satrong dina mili njedul iwake iki kaki rong dina lho kok andang ana iwake jenengan minggumun padahal Gusti Allah sing ngulungi nek diakal ora tekan kene iki jalure we ra ana wong ming banyu ngembung banyu tok. Wih, jalur-jalur sing nyemplung kene wis ana kok ya meksa ana iwake. Kile teko saka ngendi? Ono sing sembrono terus sing jawab. Lah nek kowe ngising kae, lha kuwi ora ana hubungan. Apa yo ngising ngetokke iwak? Sal, weh. Mangen-ngen nek kaya ngaten niku kok ya iso-iso wae. Lah karang Allah ki hebat e. Njenengan ki warung depis buka warung neng sepinggon kok ya payu. Nek cara diakal ki sing liwat wis sedina-sedinane paling mingkur loro telu papat. Kok payu? Kamangka loro telu papat ki ora mesti butuh napa sing jenengan dol, sing jenengan dol kuwi. Sakarang sing ngobahke Gusti Allah jera percaya ro Allah. Ora nyembah Allah mulo paling mangkel, paling nesu Gusti Allah niku nek disekutoke. Wis
ngupakara lahir batin sak suwene urip ning alam dunya ora disembah, ora di ngumawuloni, malah do nyembah liyane niku jenenge nyekutake Allah. Paling mangkel Gusti Allah. Nek ten mriki mangkele diklaim dadi wong musyrik. Diklaim dadi wong kafir. Titenono engko nek wis pindah ning alam ngunduh, undu-unduane kafir karo undu-unduane sirek niku kaya ngopo? Mula sak elek-elek wong ki anggere ora sirek, anggere ora kafir meksa. Apa apike kaya ngopo nek sirek nek kafir tetep elek. Di kaya kita-kita niku sak elek-eleke wong ning kok isih gelem nglakoni salat pinangka pembuktian le nauhid ke Allah le orang nyekutok ke Allah kuwi wis duwe rego. Wis ana hargane ning gone Allah iki. Wong yo nek arep apik tenan ora iso. Sing jenenge manungsa niku wis saka gampangane ora ning saka balek, ning itungane saka balek. Saurunge balek ngono kuwi manungsa iki wis pokale pepak. Saurunge balek iki pokale pekak. Wong nyatane cah cilik-cilik kuwi nek do gojek. Cah cilik-cilik kuwi do ning arepan nek rada awane suruh kae do gojek kae do rung balek. Wah, jan bahasane lambe kembange lambe iki tenan. Sikil papat kok. Iki urung sida balek wis elek. Wis sikil papat. Kek pas kula jagongan terus sapa to ya kae ning arep kene iki cah cilik-cilik ado ngupi duwa rene muter rene. Mlebu rene mboke metu rene gwene iki. Kula pas jagongan teri kene iki mbah salah sijine ya niku sikil papat metu. Wangun tenan. Ha terus kanca jagongan kula iki omong gini didikanmu berhasil Pak. Lha mrene ngono. Wah. Awang aku ora ngerti kuwi anake sapa sing kok malah lemune didikanku berhasil, didikan matamu kuwi ta. Lah kok sak karepe dhewe ana cah cilik misuh ki lemune dididik aku. Ngene wae wis ra tau misuh. Aku ya pian mah didik aku. Lah nek nggon elek kok selalu kayak aku lho gumune iki. Kok yo aku ki blas rande apik apa piye? Wah jan iki kok ora tau apik lho. Nek elek mesti kayak aku. Kuwi ora njaba ora ngomah ku ngono kuwi. Ngomah yo ae anggere sing bangsa elek-elek kayak aku. Kok aku ki ra ndek apik lho. Hah, padha wae mingen. Ngrasake ngono ki kesel. Wes ya Allah. Ning ya piye lah ya kebukten sih. Kebukten ngono lho, ana buktine nek kula ki elek tadi ya piye mbok wis diakoni wae. Niki mung perkara sepele. Wingi nika anak kula sing gedhe WA. Wingi esuk. Pak e ganti frame, Pak e. Frame wis mrintik-mrintik, frame kacamata. Lah entek piro ya balasan WA-ne ngene, 400 Pak. Istrine nyoh lutak ya di 400. Terus lo di lo emri ini terus tak kon mangan barang wong karo nggawaan tiga i bebek to. Tak kon mangan barang. Yes, akhirnya mangan ngobrol terus tak agak idit mangan terus ya. Leung kula bar nerangke ning kono gelo wong ngene iki kan kula wingi nerangke to kalingan ora sampean. Oh,
nerangke kok ora prang. Saiki ana ibu loro wingi kae. Sing siji duwe 400 ana sumbangan papat. Terus nggo nyumbang, terus sing siji ora nyumbang. Dite wutuh loro-lorone mati iki kok iki sing nduwe ganjaran sing endi cetha sing nyumbang lah aku iki praktek kuwi kok ya masa omong tok ora mung waton omong ya aku iki ning nang apik ngono iki rak nek do ngakoni angel ngel tenane jan langsung ora mung biyen-biyen bar nerangke langsung kon praktek nah aku kok yo wis tak tandangane terus akhire ngobrol-ngobrol terus dilo mule wis umine ngomong muni lah kene nek jak ngobrol yo asik wah gak yo rame ngasik dasar yo bocah ayu kok bapak aku yo omong ngono dasare bocah ayu kok yo bapakne aku gua kok menjep sakal nek kok ana kaki kombok nih ora kok bapakne lha ora tobat kowe lha gek nek nggon apik iki tetep ora dadi iki lho aku ya waduh wis mulo mbok yo wis aku terus artinya mbok ya wis iki sing penting ngampek kowe do ngakoni apa ora sakarepmu ora penting. Sesuk arep golek ganjarane Allah wae aku. Nek karo golek alemane wong-wong kae ora. Ora masuk. Ora bakal nek ngalem wis cetha ora bakal. Tak golek ganjarane Allah. Oh ya piye-piye tetep ora dipercaya, piye-piye tetep dipaidu, piye-piye tetep digorok. Oke. Karang ya mungsuh turunane kafir Quraisy ki angel. Piye-piye maido ora ana bener kok. Maido ora percaya. Lah iki bal kadzabu bima lam yuhitum. Dadi gemblengan-gemblengan kaya keten iki wis kudu ngeterke kita langsung mindah jalur. Sing maune jalur golek pengakuane menungsa saiki dialihke golek pengakuane Gusti Allah. Sing ngono iki malah cetha wis rasa golek pengakuane wong-wong kuwi wong nyatane ya ora gelem ngaku tenan kok. Tetep gorohake. Apa sing kira-kira ra nyocoki pahame wong. Nek wong kafir Quraisy ra ngono kuwi. Makna Quran, penjelasan Quran kok ora nyocoki karo pengangen-angene karo pahame. Le ngedoh mengkur agi-agi. Trimo ra nampa nek kon ngengen-ngen gemang min ghairi ayata dabaru. Saking tanpa gelem ngengen-ngen. Pokoknya ming ra cocok terus moh ra cocok terus moh ngono to. Apa meneh ning perasaan karo ning atine iki ora tumeka makna-makna Quran sing lembut, makna-makna Quran sing berbau pepeling, makna-makna Quran sing ngejak ning nggon keapian sing niki iki jan bener-bener dhuwur banget tingkah Quran tetep ora ditampa. Ya sangel masalahe wong mungsuhe wae kafir Quraisy kok ya. Beda sing ora kafir Quraisy, nek kafir Quraisy iki ngrasake Quran iki wah bener sih Quran. Bener sih Quran tak temandang ngono iki cocok karo dawuhe Quran kae. Kudu tak tandangi ya. Iki kok ketoke tangga wong njaluk tulung kon ngeterke. Mbah ne ning rumah sakit ge aku duwe mobil kana tolong nggih ngangge mobile jenengan mbah kula niku anu sesek-sesek mangterke ten rumah sakit wah niki kelingan Quran dawuhe kon tak awanu ji kon tulung tinulungan
tak nulungi. Wah Quran ngelek kene iki yo tak ra temandang lah kuwi. Kuwi jenenge wong sing nampa Quran pinangka dadi pitutuh. Kon nulungi yo leng ngono kok yo terke ning rumah sakit pundi niki jebukan mawon wong nggih. Yes. Terke wong loro iki terke kok nang dalan dah tak omong anu jeneng bensine rada entek. Lawang RPM wis cetok jejeng dulu kok entek. Micak-micake wong weruh. Wong je karo tangga tegele kok ngono karo tangga itunge kok ngono. Gek iki lara. Mesake aja ngono kuwi. Lah nek entek tenan diseni nganggo dite dhewe aja njaluk sing njaluk tulung. Wah, nek ngono kuwi terus pi? Angel to wong seneng donya, seneng materi ora dadi. Sak karepmu lah nek mau arep nyikapi sak karepmu. Pokoke apa sing dadi dawuhe Quran iki tandang ana. Terus engko nek wis temandang niku sakniki ngalihke jalur aja krana golek pengakuane wong-wong sing ngene iki ning golek pengakuane Gusti Allah. Sing penting Allah ngakoni wong dora ngakoni sak karepmu. Jenengan dibiji walek banget ya ben. Sing penting rincian amal pendak dina iki sakjane kerinci keraken ati. Sing penting ngono kuwi iki apik iki apik iki apik apik. Kuwi bar wong dora ngakoni ora masalah. Wong sesuk catetane mesti digawa nang gone Allah ora digawa nang gone iki kok. Iki-iki tak iki catetan ra iso maca. Maca wae ra iso apa meneh mbah. Rasah kayak wis mantoto ngaten ora tentrem kae ning ati iki penuh kae. Niki sik terus ke sesuk muga-muga do dirindani Allah. Amin. Atine do dituntun ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, awak karo jiwane diparingi pitulungan saged istiqomah ing ibadah. Muga-muga tansah selamat saka balak wabah musibah. Kaparingan bejo selamat dunia akhirat itu. Ila akhirihi wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.